Tapi pertanyaan sing repot di kebenarannya apa menungsane dhewe? Menungsane dhewe. Terus pemorana kebenaran Gusti model piye sing repot sapa? Menungsane. Engko sing jeleput ketatap bunyak karo masalah-masalah sapa? Menungsane. Lah buatlah aturan suatu keluarga, suatu negara, ora usah kakean aturan ndak doyan. Rahayu, rahayu, rahayu. Buat teman-temanku semuanya, dimanapun teman-temanku berada, kita nanti akan menggabungkan antara bahasa Jawa dan bahasa nasional. Gitu. Kita akan membahas tentang keadaan zaman atau keadaan di masa kini yang sesungguhnya kita semua menjadi imbas dampak mengenai dampak yang mempunyai imbas kepada kita semua tentang zaman pada masa kini atau pengaruh-pengaruh global, pengaruh-pengaruh pengetahuan, dan itu semua menjadi dampak pola pikir kita semua, pamikire awake dhewe sebagai menungso. Iki sangat sulit untuk menempuh pemahaman arti kesejatian hidup bila mana kita semua ini masih bisa terkontaminasi dari hal apapun yang sekiranya bisa mempengaruhi di masa era sekarang ini, dari perubahan-perubahan zaman yang lalu hingga sekarang, yang sekarang mungkin sangat bisa mempengaruhi, apalagi banyaknya media massa, pengaruh-pengaruh kecanggihan atau perubahan zaman yang lebih pesat dari teknologi sendiri, dan akhirnya sangat sulit bagi kita manusia awam untuk membedakan pemahaman-pemahaman atau pencapaian diri menuju kelihatan yang sejati. Karena apa? Di era globalisasi yang saat ini sangat mungkin bisa terjadi pengaruh-pengaruh yang secara sadar dan tidak sadar kita semua terperdaya oleh keadaan atau perubahan-perubahan yang pasti memengaruhi, apalagi kita sebagai manusia biasa ataupun awam, sangat mudah mempengaruhi akal pikiran dan akal bawah sadar kita untuk bertindak atau melakukan sesuatu apapun, gitu. Dan sesungguhnya tanpa kita sadari atau tanpa kita pahami dampak dari ketidaktahuan kita terhadap kehidupan dan terhadap kebenaran yang sesungguhnya atau kehidupan yang sesungguhnya, itu pasti akan berdampak di setiap perbuatan kita nanti, baik buruk, bahkan baik buruk tersebut kadang tidak kita sadari bahwasanya suatu dampak tersebut pasti akan kembali kepada diri kita sendiri. Itu pun secara kita sadar dan tidak sadar. Oleh karena itu, kita membahas bagaimana diri kita mengenal diri kita sendiri untuk bisa kita menggunakan penglihatan kejiwaan kita
dan memfungsikan apa yang seharusnya kita serap dari era ke era, dari zaman ke zaman, yang sangat perubahannya itu pasti. Dan di situ sangat mempengaruhi pola pikir kita, pola pikir generasi, pola pikir kepribadian, kan itu bahkan mempengaruhi suatu perbuatan. Gitu. Penting bagi kita suatu generasi bangsa atau generasi dunia, seharusnya mulai untuk memahami kesejatian hidup supaya kita terselamatkan oleh hal-hal yang demikian. Perasaan kebenaran ini bukan sesuatu hal yang nyata, karena kelasnya ini hanya sekedar suatu perasaan. Lek perasaan kebenaranmu iki kok tetep kok ugemi tanpa awakmu eruh sing bener, sing sak tenane bener, iki sangat berbahaya dibawa ning gone masa depan. Iki mergo masa depanmu duduk perasaan dari hasil perasaan kebenaranmu. Dan masa depan memang janji kowe sik urip selalu mempunyai masa depan. Lek awal teko nggone masa kini iki ndak kok cipta sempurna karo kawruh sing sempurna, anu kan awakmu utawa ning masa depanmu mengko ora bakal iso weruh sejatine sampurna sing kudu kok tampani, ya ora roh sampurna sing kudune kok lakoni. Kok iso ngono? Alasannya apa? Alasannya gini, di saat orang itu menuju kesempurnaan atau kesempurnaan, yang paling gagal di saat kamu sudah ada ning gone pemikiranmu perasaan kebenaran itu sendiri. Jadi sing maune terisi awakmu dindek karo batas dirimu sendiri. Dan suatu saat masa depanmu akan ditentukan oleh keterbatasanmu, dan keterbatasanmu akan membatasi segala sesuatu hal. Yo pertolonganmu yo iya, yo keselamatanmu yo iya. Kayak ngono. Tapi lek marme wong awam terus kira-kira kuwi sekedar mempunyai perasaan kebenaran, yo laksanakan monggo. Yo ditungakne sing apik, muga-muga besok apik. Yo iso tentrem. Padahal ini kulo jalure ndak mungkin. Tapi oleh dicoba mangkane kan, delok ento kebenaran Gusti. Di saat segala sesuatu dicipta karo Gusti Dewi. Menungso mung perasaan mek paitan rumangsa yakin, rumangsa yakini bahwasanya enek Gusti. Menungso polahe kok ngendi-ngendi. Bahkan bisa bergerak seperti apapun sesuai keinginan mereka masing-masing, dengan perasaan masing-masing, dengan pemahaman masing-masing. Tapi pertanyaanku, sing jibek sapa? Menungsone apa Gustine? Tetep menungsone. Karena apa? Menungsone dhewe hanya berbekal perasaan kebenaran, penilaian suatu kebenaran, tapi panggah tetep urung eruh kebenaran sing tenanan iki piye. Dadi ngono. Terus wong ning kono meng terus digawe pemahaman sing terbatas atau perasaan kebenaran iki mengke malah digawe bangun katentreman, digawe bangun cinta, digawe bangun tresno, digawe bangun keluarga. Wis to ditenono nyempet nomrang dele iso harmonis kok ngendi. Yo lek sik koyo sik yo monggo, tapi didelok engko hasil akhir. Apa engko Gusti nulung sih? Enggak. Aku wis gawe sengenge, gawe bumi, gawe banyu, ibaratnya ngono Gusti. Gawe geni, gawe angin, gawe urip. Apa kok sejol tukul? Apa sing kok encepne karek tergantung winihmu tukul.
Kok kowe pangah ndak roh apa-apa. Iya wis. Ya kuwi takdirmu. Kok Gusti ngelingne apa kowe spesial kaya karek tekadmu. Emang kowe apane Gusti wong kowe mek kakean penilaian bijimu sing ora karu-karuan. Sifat menungso kon mikir, Gusti kon mikir perasaan kebenerane menungso. Ora iso lho sih. Gusti dhewe duduk sifat-sifat menungso kok. Ki logikamu sih logika menungso kok nggih biji Gusti apa payu? Ki Gusti dhewe payu ndak payu kuwi ora mikir bijinanmu. Nah kuwi. Nah, terus di saat manusia belum mengenal kesejatian atau suatu negara belum mengenal kesejatian, terus kok gaya aturan, digembangun keluarga, digembangun tresno, digembangun ayem, digembangun cita-cita, bahkan digembangun negara. Wah, ya iso berjalan kaya lumrahe wong keluarga. Ya iso duwe cinta, ya kaya cinta. Ya iso mbangun negara sampai duwe negara, tapi aja takok sejahtera. Ndak percaya oleh, kan ngono kan. Aja percaya ritek, ya cukup ae gaya hati-hati tok. Sebagai menungso sapa sing ndak hati-hati. Tapi hasil iki ndak akan mengkhianati dari suatu cikal bakalmu saurung-urunge. Cikal bakal saurunge apa? Pengenalanmu ning gone urip iki. Kan ngono kan. Makane wong Jawa mbiyen eruh bukan eruh mergo kemeruh, enggak, bukan ramalan, enggak. Tapi karena sangat mengenal kehidupan diri. Dan akhirnya di saat seseorang bisa mengenal kehidupan diri dengan sempurna, akhirnya iso eruh apa sing arep terjadi, tapi bukan memprediksi. Contoh, kayak bahasane wong biyen, tanah Jawa kalungan wesi. Wi ramalane Jayabaya ya. Lah iso ngerti tanah Jawa kalungan wesi iki sing piye? Kan ngono kan. Enek sing ngomong wong ngarani tanah Jawa kalungan wesi iki lek wis enek ril sepur. Karpel sepur iki wesi. Terhubung antara wilayah kene karo wilayah kono. Berarti tanah Jawa wis kalungan wesi. Kuwi kok nyo, kuwi logika sih. Tapi lek wong iso mikir ning gone kesadaran, lek wong biyen apa enek sepur sih? Lek kalunge lumpahe iki emas, perak, apa wesi sih? Nggih, emas napa perak. Nah, Lumrahe. Kuwi lumrahe pada masa biyen kuwi. Jane masa saiki yo ngono. Tapi kok kalungan wesi berarti ning kene ada sistem lek wong duwe penglihatan, pemahaman batin utawa sandak-ndake logikane rada mateng, ternyata itu tahanan. Anu. Cara wong kesentu ya. Dadi arep gerak model piye ae lek ketalungan wesi, kuwi sulit. Jadi suatu kebebasan kehidupan memang sulit. Nah, apa wis iki terjadi pada masa saiki. Drone kabeh diatur kaya hukum. Karepe hukum kuwasa bener. Tapi hukum sing nekek iki mengke digaya aturan iki kudu roh perbedaan antara hukum kebenaran karo hukum keegoisan. Ojo kabeh hukum dianggap bener, sik didelok dhisik. Kan ngono. Lah hukum keegoisan dengan iki sing gawe hukum iki mang ndak ngerti sejatining kauripan. Ngono sih. Lek hukum sak tenane hukum kuwi ora mbatesi apa-apa. Tapi hukumane berjalan terus. Nah iki hukum iki membatasi gerak dan ruang bebas delok. Dunia iki dak sapa? Wae menungso apa dak Gusti? Gusti. Tapi Gusti tahu ngaku di sertifikatmu. Wae sapa? Kuwi wekku, banyu dekku, angin dekku. Gusti tahu muni ngono? Ndak. Kok ombe sampai tengmu mbledos ora apa-apa. Sing bledos duduk banyune tapi wetengmu. Angin kok tresnane lek iso aja metu sedot tenan aja ditokne. Ora masalah. Tapi kenyataannya apa? Ndak ada yang benar-benar bisa memegang angin. Tetap dia menghisap dan tetap mau tidak mau dia harus mengeluarkan angin yang sudah dihisap.
Ya contoh ngono kuwi. Wis apa oleh kok pangan ning donya iki. Eleh tapi lek tengmu dobol wis waret. Iya toh. Kok isine neh panggan ndak sedeng. Kuwi lah. Anu no. Oleh sumpama pun waret kok entekne kok pangani terus ora apa-apa. Tapi sing repot sing kok pangan apa sing mangan kira-kira? Sing mangan sing repot. Kuwi lho. Oleh kowe nglakoni model biyen ning alam donya iki. Ndas kok gawe sikil kok ndas, kowe ngerti monggo, ndak pengen ngerti urip monggo, ndak pengen ngerti sejatine Gusti monggo. Anu kan? Kowe pengen ngerti sejatine Gusti ya monggo. Tapi pertanyaanku, sing repot iki lho. Kebenarane apa menungsane dhewe? Menungsane. Lah yo menungsane dhewe. Terus pemorana kebenarane Gusti model piye sing repot sapa? Menungsane. Engko sing jeleput ketatap bunyak karo masalah-masalah sapa? Menungsane. Lah buatlah aturan suatu keluarga, suatu negara, ora usah kakean aturan ndak doyan ben. Sapa ae aja pernah dipaksa. Pokok sugih panganan disawang ndak gelem ben. Engko sing luwih engko uduk pangananmu. Engko sing jibek anyel susah engko uduk pangananmu. Uduk suguhanmu. Yang penting diberi pengetahuan ajaran yang sesungguhnya, makanan jiwa sih. Masalah kuwi dipangan apa ora ya toh. Kuwi monggo. Dan dampak dari apa yang dia makan nanti ya. Kuwi dibawa ning gone masa depan. Kuwi ya. Aja ngene. Lah aku wis paham saiki. Kowe mangan iso mangan wareg saiki. Engko tapi luwe. Begitu juga ilmu. Aja sampai rumangsa awake dhewe iki wis cukup saiki. Kan ngono. Ya lek awakmu iki kira-kira la wong ragamu sing terbatas sik iso luwih engko. Nggih. Aja meneh ukurane sukma iki, ukurane jiwa sing mlebu ning jero ning awake dhewe. Kuwi tanpa batas. La wong ragamu sing kebates iso elek, iso tuwek, iso mati lho. Kuwi iki sik iso bar wareg sik iso luwih. Aja meneh ukurane jiwa sik. Kan ngono. Sing tan kena apa-apa sing ndak kena dibatasi apa-apa. Apa cukup ngomong nih wis. Anu. Nah, dari segi kuwi tak delok sih dari suatu kebenaran, keadaan sing masa saiki iki untuk membangun suatu kestabilitasan suatu negara atau keharmonisan. Kuwi sangat bener-bener langka. Karena ning kono aku ndelok ndak ada benih dari kepemerintahan dhewe. Iki benih yang nanti akan bertumbuh dan berbuah yang buahnya bisa diterima oleh masyarakat-masyarakat. Loh, Mas, apa masyarakat kabeh doyan? Ora masalah. Ojo ora masalah. Kok iso ngono? Ya enek sing ndak doyan buah ya enek sih. Iya toh? Tapi bukan berarti iki ndak doyan, tapi oke sing doyan. Ojo mikir, lho Gusti iki gawe banyu ora mikir sing doyan banyu pun ndae lho, Ci. Gusti iki gawe angin ora mikir angine disedot apa ndae lho, Ci. Gusti iki gawe buah ora mikir sing ndak doyan lho. Nggih. Lah terus kowe nyaplok kowe pancen duweni tanduran sing kena dikeki iso nguripi sapa-sapa sing sir mangan, kan ngono kan. Dadi ilmu ning kono iki lek pancen sejatine ilmu. Iki ndak oleh mikir sing doyan karo ndak doyan. Kan ngono kan. Engko sing ndak doyan lek upama enake mek kuwi, iki engko ya bosok-bosok dhewe sih. Kan ngono kan. Lek esuk enek pilihan liyane ndak masalah. Tapi lek sengenge iki pas mek sitok kuwi sih. Kowe golek sing sengenge adem, ya entenono sampai kowe mati urip neh. Nggih. Golek sengenge sing anget utawa mek anget tok, anget-anget kuku ngono sih. Kan ngono. Yo mengke. Makanya sulit sih untuk mengenal suatu kebenaran. Kuwi dibutuhkan pengetahuan sing bener-bener teko nggone moho sejati, intine inti ben iso nyenggol para intine inti sing manggon sak lebeting
rogo-rogone masyarakate. Nah, kelemahan suatu dunia saiki mudino ini karena tidak adanya suatu pengaruh sing iso mempengaruhi inti yang ada di dalam seluruh manusia. Tadi menungso kuwi mengke iki ora iso nggawa kejiwaan dari setiap penungso. Terus yang diatur pangkah pikiran rogo. Pikiran rogo ngatur pikiran rogo. Tarung ndak? Tarung. Wong rogomu karo rogo kuwi genah logikane beda ndak jelas ndak mek rogo. Beda. Jagungan iso klop, ndak iso klop. Ketemu wong siji-sijine pengalamane rogo beda kok. Sing sitok iso tani, sing sitok iso ternak sapi, ya toh. Sing sitok iso dagang, sing sitok isone blantik, blantik ternak utawa sing isone neng kono ya mek kuli bangunan. Terus enek sing guru. Lah iki kon gawe paham sejarah ndak bisa. Karena ragawi. Dan kegagalan negara ataupun keluarga ini dikarenakan oleh pemikiran dan perasaan yang berbeda. Kan? Dan ini hancur. Tapi lek suatu keluarga emang enek sing salah siji iki jiwane iki iso mempan. Kan kan. Walaupun beda bene. Dan kok sing beda iki mang sing ndak trimo karo pemahaman jiwa emang tokno. Dan dek engko akan krasa dhewe. Tapi ojo lek urung krasa terusno. Pokok panggara krasa berarti takdire wong kuwi. Aduh. Lek takdir iki amoh sih. Kuwi luwih karuan penjarane. Genah lek rogo di penjara. Tapi lek kena takdir bab aduh karo jiwa sih, peh tenan. Di saat orang itu jauh dari kejiwaan suatu kebenaran sih. Ibaratnya kata seseorang iki mengke turu ning gone kursi utawa ning gone amben emas. Nggih. Omahe iki inten sih. Wis to. Aku ndak milik. Kejiwaan seseorang iki mang hilang. Ya muga-muga makanya aku berdoa ndongakne wong-wong sing ndak paham tentang kebenaran yang sesungguhnya dan adoh karo pemahaman kebenaran sesungguhnya. Lah iso sugih. Kan ben digawe kena digawe bahan gagalne omonganku iki lho, Cik. Engko lek sugih tenanan iki piye rasane? Engko wis ndak paham ngene iki malah melarat, pemahaman ndak duwe milike akeh, malah sing bangun tentrem mangan ngene tapi ndak kabul, payo tansaya amo. Karepku apa? Orang-orang yang ndak paham tentang kejiwaan yang sesungguhnya, lek iso golek duit sing pengetahuanmu dadi wong sing sugih tenanan. Terus kira terus omong ning ngarepku, Mas aku lahir batin, omongane sampean iki salah, ternyata aku ki ayem. Aku iki wis sugih. Anu kan, tentrem wargaku harmonis berarti omongane sampean salah. Kuwi baru kena nglawan pemahamanku sih. Engko wis sorong, susah, jebek, wis anu brengkel karo pemahamanku, tapi susah tenan, tapi ngaku ayem. Kan genah nek ketara ngapusi. Anu kan. Tapi lek ketoke gagah ngono, buktekne sugih tenan. Aku wong awam, Mas. Ndak paham koyo pemahamanmu. Kan nggak paham karo kebenaran sejati koyo apa, sementingnya aku berusaha keras, bekerja keras, ikhtiar dan terus berjuang, nyatane tujuanku berhasil dan aku bahagia. Wi baru kena tinggi melancang omonganku. Jadi suatu kebahagiaan atau kemerdekaan anu lho Nji, iki ndak bisa diawali dengan harta tahta, tapi diawali karo kemerdekaan atau kamardikan ini jeruan iki. Kamardikan sing tak jeruning jero iki mengke ditandur piye. Nggih. Lah iki kamardikane jero ndak tahu ditandur apa-apa, Ci. Mek ngomongne argumentasi tentang pembangkitan dan perjuangan untuk menepu suatu cita-cita harapan milik dunia oleh dunia. Olehmu dunia, tapi aku ndak bahas dunia. Aku bahas suatu kemerdekaan atau kemerdekaan yang sesungguhnya. Ngono lho. Ndak ngono ya kabeh wong kira-kira ora usah belajar bab sejatine kawruhe, kira-kira wis padha marem kabeh. Nyatane akeh sih. Bondone akeh jipek ya nemoni pirang-pirang. Aja meneh si arke dibakali andak mek bocah-bocah coro-coro zaman saiki sing urung lakoni kaya perlu dibuktikan kaya ngono.
bener sukses bondone oke. Napa mboten calon kena masalah. Kalau lek bondone nggih Lho, Cik. masalah napa kene. Ya kabeh kena masalah sih. Nggih, Arep ana sing paham kawruh Nggih. sejati ning bener ya pangkah kena kena masalah. masalah. Cuman Nggih. arep ana sing ndak duwe kawruh iki ya kena masalah. Kena. Cuman pertanyaane ngene sih. Lek wong sing ndak duwe kawruh wis ndak duwe, mek duwe cita-cita, pengarep-ngarep, harapan tok. Anu kan. Terus membangun kesejahteraan. Tapi minggu sing dihadepne kesejahteraan ini sing dihadepi rumangsatimu apa ndak masalah? Masalah. Masalah. Terus pemahamanmu yo ora enek mek paitan wani ngadepi masalah tak deloke. Mek paitan yakin aku berjuang iso, ya dicoba. Lah coba ndak. Semuanya itu harus dicoba, iya. Tapi ya boleh kamu mencoba, tapi kamu juga harus mencoba dampak dari sesuatu hal yang belum tentu awakmu doyan. Syarat untuk doyan dalam segala hal apapun bentuk apapun yang akan terjadi, iki hanya orang-orang yang benar-benar memasuki alam kesadaran jiwa. Lah awame mesti milih sing apik, hasilnya pasti jaluk sing apik, tapi dampak dari hasil perbuatan dirinya sendiri sing urung mesti apik, urung mesti lek doyan. Iso uga ndak doyan.